Bapak Ibu hadirin sekalian yang berbahagia, acara demi acara sudah Anda saksikan bersama keluarga. Teriring harapan, mudah-mudahan hadirin sekalian bisa merasa puas dan terhibur. Untuk acara inti pada malam hari ini dari keluarga besar Ludruk Mustika Budaya sengaja mempersembahkan sebuah cerita dalam kalimat besarnya Pendekar Gunung Kidul.
Taruna lan Ambarwati pancen gedhe banget anggonmu kepingin duweni ilmu jaya kawijayan guna kasetikan lepas sangkan parane dumadi nganti mbok rewangi talak brata sing suwene 40 dina 40 bengi nger. Yen tak hitung-hitung wis tungkap anggonmu talak brata 40 dina 40 bengi iki wis cukup nger tak kira wis cukup nger gugura nger dinane iki gugura nger. Taruna, coba maju nger. Ngapunten saderengipun Bapak. Iya ana apa nggih? Napa anggen kula talak brata menika sampun rampung kok nganti Bapak Guru menika ngguguraken anggen kula talak brata. Yen tak rasa pancene kowe wis cukup anggonmu talak brata ana ing ereng-erenge Gunung Kidul kene nggih. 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 Kapiye anggenmu talak brata ki apa ya ora ana gudha rencana apa-apa nggih? Bapak Guru. Saklebete anggen kula talak brata menika yen kula rasa mboten wonten alangan menapa. Syukur yen kaya mangkono. Ning kados penggoda ingkang lumrah. Tiyang ngangsu kawula menika kathah penggodane. Ning kula rasa mboten sepinten nggih mboten wonten alangan setunggal menapa, Bapak. Oh iya syukur. Ambarwati piye? Nggih, Bapak Guru. Ambarwati nggih mboten wonten alangan menapa. Oh iya. Pancen gedhe tekadmu kepingin duweni ilmu jaya kawijayan. Sing wejangane karo Bapak Guru iki wis tak tumplek-blek marang sliramu, Nger.
Mula dinane iki kowe wis cukup anggenmu telak brata, cukup ngangsu ilmu nang bapa. Kowe saiki kena mulih ning ora bebarengan. Sing tak parengake mulih nang Karang Pedesan iki mung si Ambarwati. Ambarwati, aja wigawike senajan ana ing desamu ana panggoda apa wae. Ana ribet apa aja wegawike jauh tulung karo bapa ya, Ngger. Nggih, Bapak Guru. Taruna. Nggih, Bapak Guru. Bapa biyen wis tau ngenom kaya kowe karo Ambarwati duweni rasa sesambungan katresnan karo kowe. Nggih, leres. Mula dinane iki Ambarwati tak kongkon mulih nang Karang Pedesan, mestine kepingin pamitan karo kowe, Ngger. Tak keparengake, Ngger. Ambarwati, awakmu wis ngerti dhewe entoh Bapak Guru iki mau wis ngolehi awakmu mudhun teka padepokan ana sak tengahing areh. Wis pancen bener Bapak Guru yen to sliramu wong kowe bocah wadon. Tak rasa wis suwe anggonmu ngangsu kawruh ngarsaning Bapak Guru. Mula aja kuwatir karo Kang Taruna. Ora bakal ana apa-apa karo aku. Tenan gak apa-apa Kang Taruna. Yo Ambarwati, kowe percaya ombare aku. Ora bakal ana apa-apa yen to Bapak Guru wis ngutusno. Wis ngolehi awakmu mudhun nok Karang Pedesan yo. Mbok dituruti apa sing dadi kekarepane Bapak Guru. Ya wis lek ngono Kang Taruna. Iya. Wayah balik nang desa. Iya wis, dina iki awakmu wis mudhun nang Karang Pedesan. Aku pamit ya Kang Taruna. Iya Ambarwati. Ambarwati. Apa ya kowe wis pamitan karo kadangmu si Taruna? Sampun Bapak Guru. Oh, dadi kaya mangkono iya. Piye? Apa ya kowe ateges bapa ki nundung karo kowe ki ora? Medhetno katresnanmu karo si Taruna ki ora? Bapa ki ngerti ning desamu iki mesti ana prahara apa-apa. Nggih, Bapak Guru. Sunatan Ambarwati nyuwun pamit. Yo Ngger tak palilahi Ngger. Yo sing ati-ati yo Ngger. Taruna, Nggih, Bapak Guru. apa sebabe kok nganti kowe gak bebarengan karo si Ambarwati iki mulih nang Karang Pedesan? Awet bapa sik duweni perlu karo kowe bakal nrimo pandadaran saka Bapak Guru, Ngger. Dados si Ambarwati menika mudhun saking Pedesan ning kula tasik wonten mriki. Iya. Nanten Bapak Guru menika tasik wonten ilmu kang badhe diujake kaliyan Pancen kula. kaya mangkono, Ngger. Kula saguh nglampahi napa ingkang dados kekajenganipun Bapak Guru. Ngene, Ngger Taruna. Ora kesuwen. Munggah ning watu kuno ki biasae Bapak Guru mejang ilmu karo kowe, Ngger. Lah ngoten kula nyuwun idi Yo. pangestunipun Bapak Guru.
Andono. Pendekar wis peng-pengan golek musuh sampe kangelan. Iki mang sedina gelut kaping 7 kabeh pading gembledak. Sampai kesulitan golek tanding musuhe Andono. Mangkane dina iki golek musuh kangelan ana arek wedok liwat gak peduli perawan gak peduli rondo apa maneh sing duwe bojo lek iso tarapi gak gelem tarapi tak gendak wong Andono. Lale Andono katik nyarek wedok yo meguru maneh sapa Andono. Wetone pendekar saka Gunung Wilis pancene bobok gure mejang Andono. Kowe dadi wong sing bener lek dadi wong sing becik. Welinge bobok guru kaya mangkon. Lho sapa kedang-kedang? Stop. Kae. Aku ati takon ambek awakmu. Sapa jenengmu? Lan endi papan dunungmu? Lho. Aku yo mek kate liwat kok. Lah kono ku menungso apa kewan? Lah wong ketoke menungso ngene yo sik takon. Lah mangkane lek diane menungso ndi dia duwe sampe watu rek. Ya duwe jeneng ngono lho. Gak kumat iki mengi dulur. Wong Andono, anjene turunan ngene iki. Aduh mengene kumat wis. Gae Andono emang. lho, gak mengi iki sesek blok-blok. Kene jek ojo ngedo ae tak keplekno rembek konku. Gae jenengmu sapa? Ngomong ngono lho lek njaluk kenalan. Oh. Lah makane aku lho rumah sama iki bidek ae ta. Lah aku jelas ngomong jenengmu ki sapa? Papan dunungmu saka ngendi? Lho. Aku Ambarwati. Sapa? Ambarwati. Sapa? Ambarwati. Ayu-ayu jenenge Wakidi. Pantes. Salah wis elek, dublek sisan. Lho. Oh, lek kon ngomong lek jare aku elek kurang telaten kon. Kon berarti gurung raup. Raup ping 17 iki, Mang. Oh, yo kakean raup dadine malih blereng kon delok aku. Lah wong ganteng ngene gagahe koyo ngene mau kula iki elek nopo ganteng, Dulur? Suwun. Masih kok padha gobloke kok dapuramu ngono iku. Lah wong ganteng gagahe koyo ngene jare aku elek iki lho. Lah jare wong tuaku sing ganteng dhewe yo Andono kan siji loro. Soale mek situ. Lah makane ku ngerti ya kon. Gae ngene lho. Aku ditakon, "Ojo ngedoe tak segoke remek kon kok." Wis aja cedek-cedek. Dele wong elek iku gak oleh cedek-cedek ambek wong ayu. Ambarwati. Kene tak kandhani, nyedok. Ngomong lho ya wis krungu. Awakmu wis duwe bojo apa gurung? Ketake ya apa? Lho aku takon des karo dapuramu iku. Kon wis duwe pasangan ngene apa gurung? Sing Wis. Oh, papan kebeneran lek kanggone Andono. Lho terus. Ya aku kepingin nyoba balik bojomu lan kono wis duwe bojo. Kok ya gak bener. Mangkane kono ngomong ambek Andono sing kanthi bloko suta. Lek duwe bojo ngomong duwe, lek gak duwe ngomong gak duwe kaya ngono lho. Lek bojo sik durung duwe. Lah mapan kebeneran, masih aku bojo gurung duwe kaya ngono lho. Lho tapi kan aku ya babak gak duwe bojo ya wis. Wis cocok. Mapan kebeneran. Aku wong bujang, awakmu wong bujang. Ya apa lek ngalamun tak rabi. Lah gelem ta aku. Lah goblok tau jenenge lek gak gelem. Lho. Awakmu lak ya wis ero dhewe. Iya.
Elek sih jare wong iku mang. Ya. Lah aku yo mono ambek wong elek. Oh, kon yo goblok ku. Diane oleh wong ayu oleh wong elek ki wis dinggeni ku ya wis ene jodone blok goblok. Makane kon gelem tak rabi kaya ngono lho. Lek aku ngono golek sing ganteng. Oh, golek sing ganteng. Ya jelas lho. Gae. Kok gelem tak rabi apa enggak? Enggak. Tak rabi 2 tahun ae. Enggak. Kok lek gak gelem tak rabi tak gendak wis. Ya. Lho. Apa berarti? Kene ta? Kok dirabi gak gelem digendak gak gelem wis tak gendak 2 bulane ora suwe-suwe. Mbasi sak menit e ora. Oh, dasar arek goblok kon iki. Kon gelem apa ora? Ora. Ana iklan kene gak ono menungso gelem larane menungso. Sopo kon bohongan yo pedhot. Encel-encel kek kate dulu dapuramu. Kok dikira aku ambek kon kok. Ngomong burung tek sak aku makane manut kok kon aku. Terus lek wis entek sabarmu kate lapo. Ale wes gelem dandol. Tak perkosa bang. Kate merkosa aku. Yo. Makane gelem perkosa ngono lho. Lah iya. Kenal yo ora. Pacangan yo duduk. Lah nek kanggonan dono. Kadek kenalan, kadek pacangan kesuwen. Makanya dira itu kon gelem apa ora? Manut aku apa ora? Manut aku apa ora? Ambal wati. Kono wedok. Mlayu bantro kaya apa kon sik keblebet ambek jarimu. Sak banter-bantere playumu tak tututi kono mati. Sirap wis ngerti nek prauto gandengan sing liwat. Mangkane sing gak kenal-kenalno, sing durung ngerti kandhanono, ya iki gambare kami tuwa sablahi. Pokok ketok kami tuwa sablah sing liwat. Arek cilik kabeh padha mlayu. Sing tuwek kabeh bingung ngancingi lawang. Soale ngerti nek sablah tau gendeng anjene. Iki sak repotan iki. Mari ngono desa Jatirogo iki duwe gawe den keden. Melok perayaan 17 Agustus. Katik lurah wis pasrah abang ijo potene Jatirogo apa jare kami tuwa sablah. Tapi gak bingung aku. Kabeh wis tak tata. Ojo sampe ana kedadian kaya tahun wingi. Yo pas ana perayaan meramene dadak arek ndrong-gondrong iku ngisru. Embok ketemu kami tuwa sablah gak kakean omong aku. Moro tak tempilingi tok sitok karo aku.
Mari ngono dadak kancane gak nrimakno. Ono arek 15 pas maju bareng. Jek wong kami tuwa sabla kate dikroyok. Arek 15 maju krutuk. Mbah aku gak obah gak ontek. Kate obah ya apa cek wong aku ketindian ndek isor. Mari ngono pikir sik pegel. Perayaan buyar tak cegat nek sandinge gudange Yukli. Ketok gembrudu karek liwat, moro tak tutuk iki pondase tok sitok karo aku. Mari ngono sik katene nglawan, ana arek 20 maju bareng. Bocah wong aku bapake arek dikroyok arek 20. Yo gak maju, gak mundur. Kate maju mundur ya apa cok wong aku kepepet tembok. Tapi ki perayaan 17 Agustus ulan ngarep wis tak toto karo aku. Lapangan tak gedheki sing rapet karo aku. Gawe njagani arek ndong gondrong sing senengane ngisru. Saanane tontonan tak tekakno karo aku. Ono wayang wir tak tekakno. Ono gedobrak tak tekakno, ono ludruk tak tanggap karo aku. Gak lali senengan narekno menom kemidi rosot iku. Bengi tontonan kate dimulai isuk jam 8 kami tuwa sabla metu wis keliling kampung. Dayoi tok sitok karo aku. Taringku bengi nontok tagak. Engko bengi nontok tagak. Kate ana sing wani semaur gak nontok. Lek lanang tak perung kupinge, nek wedok tak gunduli rambute karo aku. Dadi cek ngerti, pokoknya wong lanang kupinge telaki diperung, wedok rambute gundul. Iku sing gak manut tatanane karo kami tuwa sablah iku. Kate gak manut yo wong kami tuwa sablah, jahate 17 menungso, kekuatane 17 sapi, punjul rong embeng. Sing rong embeng dikekno anake sing jenenge Andono iku. Jok masih arek gagah, ayang-ayange wis gagah. Waduh, mapan kebeneran pedok iki kok ndek Pak. Ola opo kok mau meromapan kebeneran iki? Lho aku ya seneng lek pedok iki ndek kene. Lah seneng apa kate tok rabi? Lho gak ngono, Pak. Riko tak kandhani ya. Aku jarane golek mungsuh wis waleh. Mungsuh gak ono sing wani karo aku. Mari ngono. Barang mungsuh gak sing wani ambek aku nyoba ono arek wedok liwat di karepku, Pak. Tak coba kate tak rabi nek gak gelem tak gedak gak gelem. Terus kate tak perkosa arek mlayu, Pak. kon niku menungso ta kewan kon niku. Lah jaran iki kok jane dikon ngono, Pak. Iya lek petik lek wae ngendhok diparani lanangan dodok. Lah wong menungso kate tok perkosa. Lah terus karep mriko ya apa? Ya ngene nak wong kon niku gagah ganteng ya. Anake kami tuwa paling sugih nek Jatirogo. Lah lek arek wedok ngomong karo bapak, lek kepingin rabi, njaluk rabi piro kon sandekan. Makane papan kebenaran, Pak. Dina iki aku kate ngomong kanthi bloko karo Riko. Ya ngomong. Lek dina iki aku njaluk rabi. Ya apa nak? Ya rabi. Rabi. Iya. Nyambut gawe dorong njaluk rabi. Lah donya saono kae kate ge apa sih Pak lakane? Dadi donyane bapak sakmono kae jagani lek kon rabi. Lah lek Andono putune donya anake duwe, Pak. Gak usah nyambut gawe donya kaya ngono. Dadi kon sing rabi, bapak sing ngingoni. Lah kate sapa, Pak? Ya ngono ya masuk ya. Ya ngono nak sing gelek-gelek ya. Lah saiki lho Pak ngalamun Riko gak gelem ngingoni aku. Lah aku saiki anake sapa sih takon aku. Ya lek kon ya anakku, mosok kon kate dadi anake Tarsim kon. Ya gak pantes kon. Lah mangkane iku, Pak. Enggak. Arek wedok endi sing tok karepno? Tapi temenan sampean dilakono adine iki. Ijo wong kon anak Messi tok tak ujo ancene njaluk apa mengolambemu saiki tahanane karo. Iya, njaluk rabi sapa kon? Ambarwati. Sapa le? Ambarwati. Aduh.
Ngene nak yo. Lah apa sih, Pak? Nek jarine bapak kon karo Ambarwati gak cocok nak. Lah gak cocoke perkara teko. Iki ono arek wedok lek karo kon jan cek cocoke iki. Sopo, Pak? Oh, jenenge Fatimah iki. Si urip areke. Mati. Lah lek mati ku ya tok PO dhewe, Pak. Lah lapo kon rabi mayit iku? Lah mangkane aku lak takon sih karo Riko jenenge Fatimah si ono kok gak ono. Ngene lho nak yo. Kok jarine bapak iki gak gelem ngelamar Ambarwati gak nak. Kon tak yo ngerti. Mosok kon karo nek Ambarwati ku anake lurahe bapak. Ngerti aku malah Ambarwati ku anak lurah. Lha mangkane cok wong kon iki wis ngerti wae lak kenalan sing apik. Ola opo arek kate tok peksa-peksa iku. Mangkane Pak aku ngomong karo Riko iku, mumpung gorong kedadean sing ora-ora. Dadi takokno dina iki ngono lho. Ngene mari kon. Tak rabekno tutik iki lho. Tuti. Iya, Tuti ku sapa, Pak? untune metu titik. Kancane Bokir ku, Pak. Lah iya ponakne Bokir. Oh. Penak nek garap sawah gak usah nyewa brojol. Lah terus. Ya untu iku digawe garu. Halo, Pak iku tuti Eh. bocul Pak iku, Pak. Apa? Untune bego. Oh niku ono ae. Tapi sawane digarap karo Bokir halus nak. Lho lah kok iso? Lah cok ya apa? Lek karo gamane garu lan depan untu. Lah wong Bokir iku tiba raine gak dicang-cangi, sing dicang-cangi untune Lah kan. kok ngalamun sing dadi raine, Pak. Lah lek raine untune entek ya gak payu ndagel. Oh, ya wis, Makane ngene lho, Pak. cuma ngene ya. Ya. Nek kon kepingin ngarepno karo Ambarwati, ya. Nek bapak gak kabut anak ketinakokno ya. Tetep tak takokno, king kon kudu manut apa sing dadi kandhane bapak. Soalnya aku ngerti. Nek bapak nglamar pi-apian jelas gak diterima karo lurai. Soalnya ngerti nek Jatirogo kabeh sing ngendhalekno bapake, ya. Kayak ngono apa? Saya delok arek mang nek jero wis siap apa urung sumar iku mang. Sebelah kono Pak. Iki jan sak repotan, kok gak dituruti katek ditinggal pore awakmu tak yo bingung aku. Lah aku gale Ambarwati enak wong loro tak pilih pati kayak ngono lho, Pak. Aduh ngentengno patimu kon timane kala ngene. Ya. Andono ya. Ya. Nek pancene gedhe karepmu kepingin omah-omah karo Ambarwati, cuma kon dina iki kudu manut karo bapake Ya ya. aku manut apa dadi kekarepan Riko. Pokoke lek apike Jatirogo apa jare bapake ya. Ya. Saiki kon munggah nang Padas iki sing ndukur iki. Sing mundhuki kok, Pak. Dadi opo yo sampe gelo, sing penting kon keturutan rabi karo Ambarwati. Aku tak munggah di Padas. Munggah nang Padas. Iki lek gak dituruti cileke iki. Andono. Nek ngono kon pancene duwe karep temenan, manut karo kandhane bapake ya. Saiki kon jujuko nang kantor desa Jatirogo. Ojo mlebu dhisik nek durung bapake teko nang pendopo kelurahan ya. Ya, Pak. Udah lho, Le. Iki sak repotan iki. Jo wong duwe anak gagah gantenge kaya ngono. Iki sing gak entos iki lak mboke. Jo wong ditinggal bongko arek sampe sakmono gedene gak tau kirim surat ya. Tapi gak apa-apa, jo wong nuruti karepe anak. Mandar oleh pentungane mbake sing mati ngelamar diterima.
iso untune merongos kabeh. Ya apa sing ngek? Mbok, aku dhewe ya bingung. Wong sak kampung untune ya merong. Metu kabeh. Ya iki mari gregeten aku. Aku dhewe ya bingung. Untung lurah gak merongos pisan. Ayo apa? Apa? Anjane ngomong ae, Bu. Lah iya. Untune jomplang. Awak dhewe lho, ketelakon. Kang ngono kon kok enak nek mangan aku kok ibu. Nyedot ngombe sok nelesip. Ada diketuai lah. Aku untukku kok kemeng. Kena-kenain. Ya boleh kena-kena kon untungmu dhewe aku dudu. Lah kanya nek ngono, kena-kenain. Aku nek kena-kena untukku kecethot. Soale nek kon wis enak wis bendina kok gawe. Aku gawe nek gak kepepet ngene lho. Ngene iki ngabas. Mbah. Lho truk gameh kok duwe wong merongos-merongos tok. Ya, Awak dhewe iki mang ya. Asline ngono tok mrinding. Ojo. Awak dhewe lho selek-elek, kok mrinding iya. ditok Aku dhewe ya ngono dobok aku. Ngomong kok ibu. Kok guyu ae ya. Ya gak guyu ya apa dikek mangan wae sego rawon paling nyantol. Kone nak ngreket kuat aku mblesat arene kaki. Aku lho. Masa merongos nemen sih kira aku kira. Kalau. Lho, doa. Babas awas. Aku payu tak gak njampi rogo nek merongos. Meluweo. Apa? Meluweo. Meluweh. Lah nek njeluk junem yuti meleo, kakean tak rangkep. Meleo. Meluweo dadi cek bareng kabeh. Wek. Dicoplok untune ibu. Kate tak ngrikiti kentongan. Onye kon gransang kok. Kentongan dikrikiti. Untungmu sing bokang menicor nek cek jangkep kaya umtuk. Mesti disicor. Iku nisor. Delok kon nisor iku digawe isis kok. Ngene ngeleki ibu. Latihan ngeleki rondok rego. Aku biasa yang gawe kok ngilu dhewe aku nggak. Mulane bokir kok nek kumpul aku ngilre. Ancen ibu untunge ya. Kon kok mau dikali susah juga. Iya, ancene Joko itu kon enggak. temen nggak? Sak kampung untune merongos kabeh. Yo, balah. Lanang wedok untune ya ngene. Anake meneh-meneh ya apa? Enak. Enak ngene. Aku nek bojoku njaluk ambung ya untune tok. Ayo adok. Kok ada trotok. Tok. Ngene mang. Ayo iki ayo Joko. Sembarang. Hah? Kampung iki ketoke ya rada Iya, tapi awak dhewe cithok kulo mengkiri kagek nulis budal, Mang. mengkiri kuntungu kantil lan nggo kula. Iya, tapi ya ku Mang, cithok kulo. Saiki wong awak dhewe untune padha metune. Nah, ya iku. Nek atik ana apa-apa, Ayo dikrikit bareng. ayo dikrikit bareng. Iya. Adik sing dikrikit alot, aku poel. Iya. Wato. Untuk kula wato. Masih patro sak patol nek padha mrongos kae. Enak. Aku kentongan kudu tak krikit. Wis ngek, awak dhewe coba sing temen. Iya. Engko be ana apa-apa yo ayo gendanan lho, nek ya. Ayo dikek Ngene lho, Kir. apa? Are wedok-wedok lho, Kir. Lah apa? Nguwasno untu, ku seneng bene.
Paling arek seneng wae untu ku paling. Balik. Manggandenge ngono saiki kaya garangan. Sapa lek? Lho kawitane lek sampean sing kurang telaten. Ya. Nyacak mangan sosis seliliten. Kir, aku kuatir nang nggonmu nang bojomu kliru aku. Kok lah. Ya sing tak kuatiri lak padha mrongos. Wis hafal nggonmu kok aku gak kok. Butuh rek api. Api. Kudu roto untuk. Ngene Kir. Saiki Apa? ayo metu kampung mlebu kampung. Ya iki lah awak dhewe. Soale arek ngaji-ngaji kan si wani perkara untu mrongos. Sampeyan niku yo ngono. Ngene tapi Pak Habib seneng ambek aku yo gak nyawer jare tanggal tuwek nganti dhuwit. Apa? Pak Habib kudu Habib. pantengan yo. Meneh jarene. Apa, Pak? Afid merongos. Nah, Nyeluk, meneh. iya, nyeluk Mbak Gasya apa, Pak? Wah. Ayo, ayo ulah kowe. Ayo, Ayo. keliling. Yuk. Mas, mas. Awak dhewe iki jaga ngek. Kok iso mlayu iku lho. Kok iki lho lah, kok sing kayak raya iki. Aduh, congek rek. Ya Allah, aduh lho ngek. Congek. Ya Allah, congek rek. Disukaken sampean ta gedhange wau. Walah nggih mboten napa-napa, skecakaken. Wong buluranipun warek-warek kali gedhang teng mriki. Nggih monggo supaya desa Jatirogo niki cek aman, sampean nggih tumut-tumut ngrencangi njaga desa ngriki nggih. Makane sampean kula sukani gedhang niku wau. Nduk, nggih pun guyu to, Pak?
Sampeyan mboten seneng napa nek kula dados Bu Lurah? Oh, berarti benjing nek Tanjir nggih sampean pilih malih. Nggih. Tenan ta, Pak? Kok bunar aku? Ibu-ibu. Benjing jentik-jentik nggih PKK-ne. Sing serius jenengan niku. Loh, kok nggih sih, Bu? Jenengan ada napa ta, Bu niku, Bu? Kacang. Sing panen kala wingi? Nggih. Kalau kula mboten sampean peri to, Bu. Lah nggih. Kok pendopo iki mang ketoke sepi banget. Biasane ngene iki ana Kang Bayan, ambek Kang Polo kok iso sepi leren nandi iki mang. Di lampu pendopo rusuh kaya ngene gak ono sing nyaponi. Loh, mosok jek ngarit jam yamene. Oh, jagane meneh. Loh, kate ono apa to? Kok iso nggae jagane meneh barang ngarite ya apa ya selak gak alum iki? Loh, Kang? Iya. Kok kadungaren tengok-tengok nek kene. Walah iki malu nek pendopo kene kok ketoke sawepi ngono lho, Kang. Anjane iya, tapi yo sing penting masih tengok lek penggaweane wis beres. Ya wis rampung, Kang. Iki Terus saiki apa ibu-ibu PKK barang iku apa wis tak aturi nek meneh mulai jentik-jentik. Oh, dadi kaya ngono. Ben dina Jumat kan awak dhewe kontrol nang satu rumah ke rumah yang lain to, Kang. Oh, iya ya wis bener lek ngono. Iki mah ya ngono, nang arek nom-noman, nang arek Karang Taruna. Kegiatane wis padha mlaku kabeh beneran ta kampunge awake dhewe iki termasuk maju. Maju to. Iya. Tapi ki mang ono sing tak takoni, Kang. Ya apa? Jare awak dhewe meneh wis Tanjir dipilih maneh jarine koyo ngono. Oh, dadi kaya ngono. Heeh. Ya awake dhewe kudu eling. Iling apa to, Kang? Awake dhewe iso dadi lurah iki ya merga pilihane masyarakat. Masyarakat. Ya. Murni, Kang. Lho, lah iya. Mula awake dhewe ya kudu eling maneh. Tapi ya ngono, Kang. Ana sing panen kacang awak dhewe gak diteri iki, Mang. Ya ora apa-apa, ya awake dhewe wis melok bersyukur ae. Berarti Iya, tandurane wis sukses, ya. Iya, Wis ora kekurangan nek kanggo dipangan bendina. Iya, Kang. Iki mang sampean teko ndi ae to, Kang? Ya iki mang teko mlaku-mlaku nang rek nom-noman iku mang tak wasno kok padha wis nduk kegiatan dhewe-dhewe ana sing bal-balan, iya nang Karang Taruna iki mang. Iki krungu-krungu jare kate dilomba kok Kang voline. Oh dadi kaya ngono, mapan kebeneran ora apa-apa ya ayo didukung ae, cek maju desane dhewe lah ngono ah. Ya kene ngene iki ya teko awak dhewe, Kang, ya. Iya. Ya ancene ya apa ya, kaya awake dhewe iki salah sawijine lurah termasuk kepala desa no Jatirogo kene. Dadi awake dhewe kudu bisa nglayani masyarakat, uga sebalike masyarakat ya kudu patuh nang tatanane desa lek ngono kuwi. Mangkane awak dhewe aja sampe sembrono, Kang. Awak dhewe iki padha mek tuntunane masyarakat. Bener, kudu hati-hati mlaku laku. Heeh. Wis aja sampe amanahe masyarakat iki disalahgunakno. Ayo didukung, ya. Iya to, Kang. Tapi dukung ya sing apik, Oh, ya mosok mesti elek-elek lah. ya didukung. Ya demi kemajuan desa ya didukung sing apik ta supaya arek nonomane iku cek iso urip iso anu kegiatane iso tambah maju lah ya ngono. Kang Lurah, Iya. sampean iki malu apa ya koyoke gak aneh to nek pendopo iki. Aneh ya apa sih? Polo ambek bayan kok jam yamene kok durung teko pendopo iki. Lah ya iku. Kok ya kadungaren. Lah iya. Lah mosok njaluk dipecat bayane iki. Ora, ya nyane wingi tak kandhani tak kon keliling nang kampung ya tak kon ndelok keamanane menawa ana masalah tak kon lapor rene ngono lho. Wah, lancine sampean kongkon keliling. Iya wingi ya menawa wae keliling durung jotul kan ya iso. Iya. Merganane ana Kang Bayan mek Kang Polo iku seneng aku, Kang. Iya iya. Mergano. Dadi guyon. Omong-omongan titik iku lho, Kang. Dadi senenge awak. Ya nyane iku wis wateke kate ya apa sing penting nyambut gaene wis bener lah wis. Iya, Kang. Iki mas sampean wis sarapan lho ta, Kang? Iki mang ya wis sarapan Dek Pak No iku mang. Diampirno mek Pak No. Iya. Dikei lawo apa, Kang?
lawuh kulup mbek iwak gereh, waduh, wajijan. Oh, Salah tepak enak, luwe heeh. ya nyane masyarakat iku awake dhewe merhatekno awake dhewe aja sembrono. Ya ngono lho. sepurane Kang iki mang aku cuma ngencepno sego tok durung gawe lawuh. Dadi urung gawe lawuh. Durung nek sampean wis sarapan ya mapan kebeneran to Ya Kang Lurah? wis, lah aku luwene wis gak luwe wisan, wis mari keliling kampung, wis mari mangan. Ya matur suwun karo Kang No. Lah iya lagi wong-wong iki lho ya kok dungaren sepi, gak ono perangkat desa sing rene blas iku lho. Biasane ngene iki cak watang yo rene lho, gak ono rene iki. Lho watang wis turu cak watang. Pun, Pak. Oh Iya, ngelilir iya. paling Pak. Iya, kene lho kok ono apa? Punten rada telat lho anjene ya leren keliling desa. Iya, ya sira dadi apa anjene masih ngono ya aku sing merentah. Sampeyan keliling desa ta kok nang menggok nang sing Nggih biasane. mesti menggok lho Bu, mosok kanthi keliling desa kajenten desa tok. Nana Iki isulas nek kok. mengot kok Heeh. liyangi. Boten enten nggih kula parani kula gugal. Sik ta Kang. Aku iki ngerti nek sampean lawange mengerondong langsung sampean nemboki. Niku lak riyin Bu, lak niki nggih Gak ta? boten. Iya wis nyambut gawe sing bener ae. Lah nggih kok. Dek RT 9 wingi ya apa wis padha mlaku ae ku kate gawe lapangan poli. Nggih, lari nem-nemani ngeten sakniki. Oh iya ya. Wong kula niki kali lari nem-neman niku mboten sagedan. Kadang-kadang nggih kula tumbasaken rokok, cek saged kedah bakti. Oh iya bener Wong iku. butuhe damel lapangan poli damel olahraga kok. Lah iya engko lek perlu kebutuhan dana misale ngomong nang aku ora apa-apa, engko Oh, aku nggih, rono ngerti, dhewe. Pak. Iya Ya iya. aja sungkan-sungkan Kang sampean njaluk Bapak Oh Lurah. nggih, wong antene yo kadang-kadang kula nggih sok telat. Maksudnya? Lah wong mboten panen yo dipangan tikus. Oh. Kok iso mboten panen niku lho? Lah napa wong kula tanduri pari. Nggih. Sik tukul digrabak tikus. Lah nek wong-wong ya kok apik-apik mah panen sayuran ya apik-apik. Kacange yo akeh. akeh-akeh. Lah menawa kurang rumatan, kurang mes. Lah kula nggih pantun kula tanduri kula tinggal ngalih. Lho, gak Oh, sampean ya mesti rumat, ae. ya mesti Rasaken ae. tumbas-tumbas masih larang. Lho, ngono iku ya ngomong karo pakmu to, Kang. Waduh langking nggih lek. Yo hitungan mburi. Ya lek nandur-nandur iku ya di rumah tak dirawat. Wayang ngocor, wayang ngene banyu. Lek lemah garing ya apa iso urip. Nggih kesel pal mboten banyu teko omah sak kaleng nyirami tanduran sak ngono. Nah, wong saiki usum kumpo desel kok iso ngusungi tekan omah iku lho. Kula lek perkawis kumpul niku kula pasaken masyarakat. Sing penting nek masyarakat tandurane wutuh, bodole lek kula mboten napa-napa. Oh, Dadi koyo berarti ya ngono. apik. Iya, iki luwih pentingno masyarakat. Ini masyarakat. Mangkakno awake kok Iya, kumune koyo iya. ngene Kang. Ya bener. Lah nggih lho kok. Niku Ya gak, rene mang kok dhewean ora petuk Kang Polo ta. Wong oh biasa runca-runcu wong loro kok. sablah ni lah. Kok Lah sabar? iya lah sapa maneh. Kula lek bareng sablah isin. Lho lha apa isi lho, Kang? Lah kok isin wong Boten lanang pisan. lanang. Boten pisan pindho pengen ngejak nang warung, guayane kaya yo-yo. Age ndang bayar liyan. Ngoten niku watile gak dibareng cengkiling nangane moro-moro plak-plek kae. Sampean sing bayari. Lah lek sing bener mari wong kula sing dijak. Kang. Iya, iya. Niku lho. Ya ngene lho ngayan ya. Wanyane Kang Polo iku ya wis wateke kaya ngono ya rika dhewe aja ngimbangi ya sing ngalah sing anu sing sareh titik dadi cak ora bengkerengan ae ngono lho. Kesane pun wong ngene ya nggih wateke kaya ngoten kadang-kadang nulek. Lah iya. Warung mulo njukuk rokok. Enten kula mungkin sing nyaur bayan. Walah aku wis tambel boto tok. Oke, kayak omongan, Pak. Jadi kayak Tani. Di warung nggih ada warung nggih. Nagih. Pak Polo mantun dirokok tulis sampean kongkon. Lah ngoten niku. Ya ora apa-apa engko lan nyenake wis kondo aku wis ora apa-apa Wis sementing sampean nyambut gawe ngomong bener. iku, Pak E. Mboten Pak kula bayari. Alah ya aja usah isin-isin. Isin Bu. Lho, Sing mboten ada isin niku lak sablah yo. kok iso Wis sap. ora apa-apa sakjane kondo Ya wae. wis teko ditakokno nang warunge ya, Pak. Teko dhisik nang pendopo. Golek kemukaan. Iya. Waduh lopo kon nang Gus Lurah. Niki wayahe ngecet nih Gus. Kon ana wong ngomong pasti libur ae kon. Apa nih wong cilinge Enggak jauh wong biasa nang pendopo bareng
kok mara ndisiki. Kula ngeten iki lho Gus Lurah. Ya apa Kang Polo? Nek krungu wong rasan ngoten awak kula kaya kena rawe gatel kabeh, kudu mecuti wong mawon kula ngeten iki. Pancene iki tak takoni, biasa runcuk-runcuk wong loro kok dungaran rene dhewean ngono lho. Nggih ngoten niku pancene pamong seneng golek rai niku. Saking kula niki isin kali penduduk, mosok kajenge geger, tapi lek kalau kadung pegel tenan, boleh bayan kula seblak kali pecut ini mboten mreteli. Apa kon plorak-plorok ngomong pecutan lagi? Sopo sing kali kok seblak? Ya kon niku. Ayo. Ayo ngomong pecutan lagi. Ya engko sak kepel mek ngomong tok. Lah lek wani pecutin apa? Pecutan lagi. Pecutin. Pecutan lagi. Tak pecut konku. Kon dijar-jarno. Mek kandel brengos tok, Pak. Siji bayan masih kandel brengos. Apa oleh bayan? Are tak kandhani gak kenek. Kongkon gepuk-gepuk iki lek gepuk tenan lek aku. Oh nyata le, sablah kebun le. Apa? Ayo kebun le. Apa? Kebun. Kebun. Mana le? Kebun. Mana le? Kebun. Wis. Lek aku tak gepuk tenan wong mek kegedean brengos tok. Yo gak ngono saking aku ki sik mikir padha pamonge, padha bapake penduduke kok coba kon wong liya karo aku. Mbok wis tak seblaki karo pecut ket winane kon. Aduh, mek ngomong tok. Ya iki. Ayo nyata saiki nang ngarepe Gus Lurah ngomong pecutan ngono lagi. Pecutin. Pecutan ngono lagi. Pecutan ngono lagi. Tak pecut konku. Kandhani mek ngomong tok kan sedang klothok ae kok. Lambemu to nek kon kate lapo kon. Bayan apa? Apa? Gepukan lagi. Kebun le. Apa? Ayo kebun le. Kebun. Mana le? Kebun. Mana le? Kebun. Wis. Wani kok. Yo lek Rame ta, kon. Pendopo nek ketekan wong loro iki dadine ya rame kowe. Kaya iki. Ojo ngono kon niku Yan. Wong padha tuweke nyambut gawe sing bener. Yan. Pecut iki pusaka Yan kok tok gua Yan. Lek pecut. Disambung. Jopuk Yan. Rakiri. Dijopuk Yan. Dah, Jopuk Yan. dah. Gak gelem jopuk. Rakati. Tak jopuk dhewe. Ojo ngono kon wong nyambut gawe ku sing rukun. Meja iki nggene wedang kopi, nggene panganan. Watake pecut-pecut sak dumi lewat iki ndur meja. Lah iya aku ngertian. Ya. King kabeh iki samuwaring lak ya kenek ditata sing apik ya. Kon ngomong aja ngono kon. Dumane kon nek ngarepe Gus Lurah, mari ngono pas wadolno aku supaya aku dilarani tadi kami tuwa ya. Lah apa sih aku dadi tuwang dadi tumbak cucuan. Kate gak dadi tumbak cucukan ya apa nek kon mau penggawe mek wadol tok iku. Lah aku ya jenenge ngomong terang-terangan. Wong awake dhewe ya ngerti nang warung golek rokok jadi ngongkon bayan. Mari ngono. Jadi nyaur gak ono sing di warung takon, "Pak Polo sampai ngongkon rokok ta?" Ora iki. Lah sing ngongkon dure sampean. Kene malah bayar rumah sama bapakmu lah. Aduh wong yo mek pisan tok ae. Kon niku kok perhitungan temen karo kanca padha Ora pamonge. perhitungan iku nek warunge Yutun. Dek Yuda. Mari ngene Yuja opo? Dek Yuda ya ngomong Yuda. Opo Yuja? Bayan dina Sabtu bengi niku sampean ngongkon Pak Polo njaluk rokok ta? Lho. Ora iki aku. Jare sampean kongkon digawe wong nek gerdu. Iku nek Yuda. Wis kene kepodo anyar utang. Yan. Kon kenal aku ta yo gak sedina rong dina. Ya Wis taunan ya. Ciri wanci lelewo kino wong mati. Sormejo Yan. Sormejo ana ulane. Ojo gelo wis carane Yan. Oh, ajane. Yo kaya lodruk. Oh niku aku nambeli kon wis gak kurang-kurang. Saking aku iki meneng ae wegah ngomong sewong wis kanca mulai biyen. Engko kon elek gak weruh aku ya melok katut elek. Kapan oleh nambeli? Aduh wong kon setting etok-etung. Karo maneh lho. Ya. Nek kon boto ngomong nang aku tak kei. Ping pira kon boto karo aku tak kei. Ngono aku pas tok ndat-ndat nang ngarepe Gus Lurah karo Yu Lurah iki lho. Ora ngundat-ngundat wong asline yo ijo kok. Aku tau foto nang awakmu lho.
Kok iso kon gak tau foto iki lho. Iya foto tapi yo kok semayani tok. Kon gak ya wis ngerti. Sembarang nek diomong sing apik iku mesti ana jlentre karo maneh kon tak ya wis hafal karo aku. Wis ciri wanci lelewo kinowo mati. Sormejo ya, sormejo ono ulane. Enggak olah apa aku meni sormejo-mejo itu angkat iki. Jadi sormejo no ulane. Meja itu oleh gak gawe meja sor bupet no ulane. Ojo cerewet wis carane. Oh. Paribasan maneh. Oh niku sak repotan. Aku ngomong sembarang tok salahno. Aku laporan wis bener. Nek no gek ngarepmu tetep salah nek aku. Ya kono laporan aku mari laporan no. Ya masih ngono kok laporan iki tak yo sembarang kon lapurane bagian opo. Nek aku bagian noto keamanan di kampung. Ya, nek kon iku bagian ngejak wong kampung cek rukun tak yo ngono lek kon. Ya wis kono nang laporan aku mari laporan. Lah yang laporan sembarang salah iku karo kon. Ora salah ya apa wae lho buktine kok. Kon ae ngomong karo Gus Lurah. Lah kowe mari ngomong. Ngomong apa kon ngomong rasane aku tok ngono. Ora nggih Pak, nggih Bu. Iya nyane bener iki Kang Bayan tak kon klene nang RT 9 jare para pemuda nek kono wis padha rukun ngiyatno kegiatane dhewe-dhewe. Ya tak kenapa nek Bayan. Paling arek nom-noman ki jaten gerdu main remi niku. Iku lak biyen lho. Ya sing ngene lho Kang Polo, Kang Bayan, ya. Wong awake dhewe iki perangkat dadi panutane masyarakat kabeh. Lah iso ya dadi contoh. Lah lek ndek pendopo kelurahan terus rame geger ngene, lah kok lek ngomong njaluk surat. Apa ya ora wedi? Kon ngalione ini ya. Kon anjene ket biyen. Anjene saking Gus Lurah iki sing gak krasa. Kon sapenang pendopo mosok gelem lho nggo cedhek Gus Lurah. Liyane nyedeki Yu Lurah. Kon anjene lak kebimbang karo Yu Lurah. Kok ya ora. Oh lho kok. Ojo ngono, masih aku ngerti lek Gus Lurah iki gak mampuyan. Gak mampu ya apa to, Kang? Blakrak. Oh niki bahaya Yu Lurah Bayan niki. Ketoke meneng tapi nglutus niki. Iku lak biyen. Waduh biyen apane? Pinginane kon ketemu aku ndek rondo ndek Yuna iku lapo kon? Menakno genteng bocor. Mari menano genteng lapo kon? Ya mudhun. Iya mari mudhun terus kon digawekno mangan barang iku. Ajene wonge ya loman kok. Terus mari mangan kon kok dikon leyean iku lapo kon? Dipijeti lho dilu, kesel tanganku. Aduh wong pon dipijeti. Iku sing konangan mari ngono. Sing oleh sak minggu iku. Kon di omahe bek ngatia iku lapo kon? Walah, menakno kran bocor iku ah. Enggak kon iku tukang keliling apa pamong? Lho pamong jare kudu ngayomi rakyat. Iya kan nanggek sing loro gelem oleh rondo. Mari ndek sitoke ndek bojo ana sambatan lampune mati kon kok gak gelem benakno. Lah ono lanangane lha apa aku melok mlebu. Lha ngono iku ate gak bayan gregetno kon. Loh, Sing dipilih sing rondo tok iku. rondoe kudu ditulung saken. Dadi wong sedekah iku ora dhuwit tok ya. Ya iya. Masih nolong rondo ya sedekah ya. Lah lek ora sih. Dadi ngono. Pinter. Kon aja macem-macem kon. Kon wis tambah putu maneh kon. Wah ya Nasim. Cek senenge bolak-balik duwe putu wedok tak takoni, Yan, putumu kok wedok tok? Ora apa-apa, wong kami tuwa iki aset iki." Jadi kon nggih bunti. Lah iya, jok wong bayi sik lair isuk mang wis kate ditukokno gelungan. Lah gawe apa Yan? Ya mben lak melok nyanyi jare ngono. Ya lodong bae cek ngasuh ganti anake tak putune. Ngono kadang sik bingung ae. Bayaran oleh sak minggu wis tenguk-tenguk nek gerdu takoni jare gak duwe dhuwit. Ngene entek Yan. Entek tok gawe apa lek kon? Wong kon rokok ya arang kadeng tuku rokokmu paling ya rokok sing murani. Aku ora pati doyan rokok nyene kok. Ora doyan rokok nek kon anjene wegah tuku kon. Ini Ngajak duit. kok kaya kami tuwa sablai.
Rokok lek gak bermerek yo mung gare serik nang gorokan. Tapi akeh utange kok. Utang lak nyaur. Tapi ak nyicil. Nyicil sesel lak kok. Tapi utang maneh. Ana sing ngongkon. Sapa? Bapakmu iku. Kok kakekmu kono? Lah apa bapakmu kon utang? Angketku iso aku masih aku duduk dagelan ngerti aku peliku. Iya soalé semua. Lah iya. Ora mek giar tok sing iso. Iki apa iki? Bulurae digawe kepuyuh apa ya apa iki? Bulurah talok iso kepoyo. Bukan mesti masih teko lor iki ya iso. Yan, Apa? enggak Kon joko rokok karo nyingkur kon. Yo sitok milih sing bunguse sing ana iki lho. Joko piro? Sitok. Koncene dlondonge wong gedeng lek kon. Masa rokok 12 tak joko siji muro karek 5 iki. Oh, Joko boleh. piro kon? Oke narek nom-nom lah iki. Ae nom-nom apa? Sitok iki lho. Saksine Gus Lurah aku ket buka iki. Aduh kok percaya. Sitok kok. Lah iku lho to iku. Oh, anjene bayan camput lek kon iku anjene. Oh, anjene tepak wong gemah lek kon iku. Lodong. Ngerti awakmu gemah iki. Apa iku? Dadi gegem gawe ndek omah. Ya lodong tak kena gerong dino. Ya potongan koyo kon iku diarani wong setro ledok iku ya kon iku. Tapi awet sehat loh. Iya wis sehat kok kon mau kerja doyan badhok. Lah iya. Anjene menungso lek lempengi dawa ya ngene iku kon iku. Apa oh? Ya doyan badhok iku nyambut gawe aras-aras. Ajine ya adang. Ngono kate gak sugih ya apa wong rokok nek kancane ditandangi terus. Ya Allah, lah ngomong njoko rokok ngene ilang oleh nyalutang lho aku. Untung iki mah rokok aku njaluk jatah nang juragane. Lah mangkok sampe sulhan oleh rokok lah tekor aku tuku dhewe. Sampeyan modho nggak ada rokok ta, Pak? Wes aku wis mari rokokan lek rokoke. Enggak. Saking Ojo nakoni aku. lurai isin kate nyerokoki kami tuane. Wancene wong lurai biasa rokokane gudang karo mijo. Iki ana Ji Samsu ya isin. Kula sukani ya, Pak. Wes iku man tas Mboten rokokan napa-napa. lah kok sing jero iku. Ora monggo sampean Pak. rokok, Bun. Itu 10.000, Pak. Papat tang bolu. Lah ngene ku rokok nyolong nek kancane didol nang lurahe. Lodong tak kena ge nempur. Dadah kon iki. Ya apa? Wis sampean ngrokok Gus Lurah. Lah iya wis rokono lah wis. Untal pun isin-isin lek lurah bayan kali kami itu pun koyo keluarga dhewe. Iya ya bener ajane seneng aku, seneng aku lek ngono. Nggih sampean rokokan mesti tak sapani tagih ning di warung. Kon kok iso ngelok tagih ndi ra. Lek aku ditagih kon yo melok bayar kon. Wong kon gawa 5. Iya iki. Ayo. Lek sitok 2000 piro 5 iku iso. Apa enak. Lah wene rokokan ya mbok situk-situk ngebayan. Karena kula betulkan pos. Jupuk teko adahe balik yo nang adahe kan. Kon kok diecer-ecer ngono. Lodong. Anjene ya gemah ya ini ya penting. Mene-mene sama nelaken kompresi niki Gus Bayan. Kon lurah niki kula niki jane kali bayan niki isin. Sing wulan ngarep niku kula kali bayan lak sampean kengken ganteni lek konferensi. Iya bener. Pun budal mugi omah kali kula bareng. Terus Dok wong padha pakaian dinas. Kula langsung ten kantor. Lah kok bayan iki sepatune dikempit tuku dawet ten isor jowar. Loh. Mosok pantes ngoten. Ora ngerti banjir iku ta. Sepatu mari disemur rek. Semur. Disemir Iku kan? diling-iling lho, Bu. Disemir. Oh, diling. mer. Kok dili-dili. lho. Kon kok boleh tekku tok gawe. Digawe-gawe kok. Emang sih kon dadi polo gak gelem. Saiki nek dhuwur dipangan dek kancane. Alah timbangane dihitung PT. Aja ngono kon. Wis ditung dhewe-dhewe lek nek kancane kek ya. Ya apa? Iki rokok iki awet wong korek galok. Lah kon karo maneh wong urip kok
gak duwe korek iki lho. Lah aku udah tukang las kok. Apa butuh tok sumet ki lho korek. Ngono lho. Wong korek kaya didol maneh. Anyene tiyang niku, Pak. Iya, iya. Saged jagongan ya. Heeh. Jagongan kali rokokan. Oh iya, cocok kan. Penak niku, Pak. Penak. Napa malih bae wedang kopi ini. Rembug apa-apa penak. Nggih. Kono cok nyemon wedang kopi. Ulurahe medhit gak gelem gekno wedang. Walah. Ya ora. Mosok nek pendopo keluaran gak duwe gula. Ngene lho Kang Polo. Iki mang duwe gula mbek kopi tapi LPG nentek. Alasan yo. Yo wong nek desa mosok LPG tak yo nggae pawon. Nek wegah nyogokno pawon ae. Gak arek-arek masuk nang rene sing mulai ndek pawon ngono lho Polo. Biasa iku arek-arek sing nyepaki wedang, nyepaki anu. Nggih. Biasa arek-arek ngene iren-keren lak ono yan yo wedang-wedang kopi. Ya nyen iki mah ya durung rene. Iya jare aku timane bulurae mek. Longgo duduk manis mbok nglelesno kopi, mbok nek muri kono. Digaekno kopi dhisik ngono ah. Nggih tak cek gayeng jagongan. Ya wis Gaekno kena kopi Bu. dhisik Ya Bayang wis cek kena rada Bu melek kena. pate. Wancane iki mang ya nyane tak jar rembukan dek kene bahas masalah desa iki ngono lho. Kapan maneh bikin bulura lek gak saiki. Betul, Pak. Iya iya. Ya apa? Yan. Iki lurah iki golek kopi rupane nang pandaan iki. Kok koyo Pasar Palang. pasar Malang. Ya sing sabar titik ta lah. Mari ki lah digaekno ah. Wancane ya arek gak ono omah. Biasa ya arek sing gawe iku sing godhog ndek pawon iku ana dhewe. Pun yu lurah, enten apa mboten wedange? Kok tepak kula dadi lurah ndek bojo ngoten niku. Sik cek dudekno sik kalau Dino pasaran kula beto ten patok kali kula. Ge apa lho? Dijol nembeng no. Lah oleh le papat ae. Masane wong sapi ta. Dijol napa? Dijol napa? Aku katene. Dijol nemben. Kok iso dijol nemben? Bulurah ya mentalan anjene. Lah apa lho mentalan? Ngomong kon golek karen yo karen tenan iki. Karo mane nek kene ana polo karo bayan gelas mek sitok. Mosok kok kon gentenan. Ya ganten. Ya ora apa-apa sing rukun gentenan wancane ya ana iki. Mboten. Nek kula sing ngombe dhisik mboten masalah. Nek bayan ngombe dhisik wong bayan iki kena rabies. Lah rumah sama aku kerek lah. Lah kon rumangsa apa ora? Duh, ngene kok ya kok iso muni rabi. Ayo nyacake eling-elingake. Ngene umben. Ombe. Aku lek gak dikek ngombe ora apa-apa aku. Oh, pancene kontrowongan lek kon pancene. Sampan pun jaluk, Pak. Iki kok ana abang-abange iki. Benges le. Tilake bengese sapa iki? Kok pas benges pasangan iki. Kok aku mari ngombe iki pas kantil. Syukur lah. Ayo, lek patek ibu aku lak mulih nang Sukolelo iki terusan. Gak iso ngombean kecokrok brengos. Aku lek gak karo selang gak iso jene. Lah apa dombe pek iki? Eh? Ini lak tombor. Kok nek kurang ajar, anggitmu aku sapi londoan ah. Dicangklong. Ngeten Gus Lurah iki. Ya ya Kapolo. Wong niku wau mek saking napa nek dadi pamon iki nek mboten enten kembangane guyon iki desa ketoke sepi. Oh iya, sing penting guyub, tetep guyub nglaksanakno tugase iku aku wis seneng wisan. Mungkin nek masalah niku pun kuwatir wong kula kali bayan ki mek rame cangkem tok. Iya iya. Nek gak Sampai ketekan sampean gegeran, karo Pak. Kang Bayan ya sepi tak Nggih, pendopo lah. iki. Mulaaken. Lah lek sampe bayan kene kula mboten nenten. Waduh mboten dadi mustika niki wau. Terus dadi napa terusan? Mustika iku mustika endi Oh to? ngeten lho nggih niki kan kene Ya, Pak, ya, diarani Pak. pun lepas dinas. Iya iya. Lah sakniki mumpung enten bayan, enten Iya, lurah. bener. Kula kajeng enten perlu kali sampeyan. Lho ya teko ngomong. Iya ya ngomong ae kate ana perlu apa. Paling kate utang dhuwit paling. Aja ndiliki omong Yan. koyo ngono to, Kang. Enggak kon kok moro ngarani kate utang dhuwit Tulino nang omayan yo. Dhuwit ndek omah ndek mburi ku. Dhuwit cilik karo gedhe aku brebeken bendina kekeran ae. Lah opo aku nang pendopo kelurahan golek utangan iku? Iku dhuwit tak jangkir rek. Lah kon gak tau ro blatere kami tuwa sablah. Aku nek kadung gelem metu teko omah, nggo dhuwit gak tau tak hitung yang paling titik nggowo aku 4 kilo ya.
Oh, emes leu. Lho temenan tak dongdono. Pokoke ana wong ketok gak enak praene tak kei dhuwit karo aku. Iku blatere sablah. Ya lek kon gabah sitoke tok golek tok go bali. Atine ya ora panen. Ate panen opo wong sawahmu tok gadekno wisan. Ayo butuh dhuwit. Kon mulai dadi bayan wis tau garap bengkokmu. Wong tok encepno nang sewan terus. Aku males garap sawah ini. Males garap sawah. Mosok. Lah wong elek. Lah lek kon males sawahmu sing sak kedhok iku sewakno pisan Oh, kok. kakekmu kono. Lah timbangane sawahmu bongkor, Iku pajeke ora umum larange. piro pajekean? Pokoke wakno. Piro pajeke? Sawah tak kedok jemblung sekete eman-eman dadak. Ayo kon yo males sukete sawah sak kedhoke mau njabuti kon. Aku te matune kaya eman kok. Apa tak gawakno anu gunting sorok ah? Aja, Lah terus. tak soroke dhewe. Oh, lho, boten ngeten Gus Lurah nggih. Iya. Wong biyen iki sampean kali kula kapun tau ngomong. Bener. Umpama lurah kali kami tuwa pun padha praine mboten dadi pamong. Iya. Nek saged seduluran kok sampai pedhot nggih. Bener. Lah niki kula cocokaken kali omongi sampean. Gus Lurah duwe anak wedok, kula duwe anak lanang. Lah perlu kula mriki, kula kaji nglamar kali genduk niki. Lho. Pak nun sewu, Pak. Iya. Awakmu gak krungu kabar, Pak. Kabar apa? Anake Gus Lurah lak wis duwe tunangan sih. Pun gak ada calon bojo. Ya opo sih? Ya lek saruhku kanca, lek kanca ancene duwe, lek Lho, bojo lah, durung duwe. Lah ngono nggih lho. berarti kan tasik calon. Iya. Lare bener. pundi nih? Waduh ya mbuh wong iki sing lakoni ya areke. Lah saniki karek ngeten. Nek sampean panjenengan pengin tuluran kali kula, sampean batalaken lamaran tiyang niku. nggih. Ya mong Nek calon bojone anak sampean pegel, wong tuane gak enak ati, nek kajeng nyantet, cek nyantet kami tuwa sablah. Nek kajeng nenung, cek nenung kami tuwa sablah. Sampean wurungaken pun. Aku wis ngerti karep rika, Kang Polo. Tapi aku minangka wong tuwa ora melu nglakoni. Dadi ya paling ora kudu nareni areke. Nggih ngomong, nggih dhisik kula kesake mripate bayan lirik rokok mawon iki. Kaya kate lunas iki kok. Pun ngeten mawon, Ya apa? sampean iku ngomong wong sak kampung saged wong sak desa nggih. Iya, bener. Nek diarani lek lurah iki bapake punjere desa nggih. Nek sampean mek ngurus wong sitok mboten saged, napa kami tuwa sablah sing tugi sing burungaken lamaran. Sembarang ora kena ngono ya. Sembarang iku ana alure, ya, Bu. iya to. Dadi golek dalan sing bener. Aja mek nuruti nafsu tok ngono. ora Gelang bener. iki kula kangge pun bener tugi piapian anak sampean kula lamar. Ojo lho, Anake sakit awak ta. dhewe diceluk ngono. Kok saken-saken. Lah wong ndek kene iki lho anake Pak Lurah iki wis duwe calon kok. Iya masih duwe calon. Sik pantesan lek lurah besanan karo kami tuwa. Wong anakku yo gagah yo ganteng. Iya dene lanang. Ya iya lek wedok ayu, lek banci ku agak ayu gak ganteng. Kok ya ro banci bae. Ya ora ta, wong kon ben yo gandeng banci suwe. Malah mek 3 tahun. Oh niku. Pun ngeten nggih. Kula mek kepengin neru jawabane sampean oleh napa mboten nduk niki kula lamar. Lek aku ngono ora iso mutusi Kang Polo terus terang ya. Aku minangka wong tuwa sing lakoni dudu aku. Bab perkara katresnan iku teko ati ora kena dipaksa ngono lho. Oh, nggih mboten kono apa jo wong. Nek pancene lamaran kula ditolak, mboten kono apa pun. Berarti sampean ngaku turunan kali kula niki mek lair tok. Ya jane ngomong kaya ngono ta Kang Polo. Kok mboten ngoten yo napa Aku niku? iki bukane nolak lamarane sampean. Iki kudu durung ngerti keputusane awak, anake awak dhewe. Lah nggih nek dereng ngerti keputusane, berarti umpama tiang gambar tantase dereng dadi. Lah mongko dereng dadi, sakniki kula gambare dhisik kula marekaken.
Ran. Aja ngrusak. Wong katene urip tentrem. Ning wis duwe calon tenan aja diganggu wis. Yo enggak ya nanti kira katene ngingkil yo aku mek takon. Nek pancene gak oleh yo gak apa-apa. Aku yo wis ngerti. Maki anakku tak krekno wong liya tak yo gelem payu dia. Karuan ngono lho wis penak. Iya. Cek langgeng seduluran. Iya, gak apa aku wis manut Ya gak aja oleh yo sampe gak oleh. gedhe sedulurane awak dhewe lho. Wis sembarang ayo ditata sing apik aja gampang grusak-grusu. Iki kok arek tukang joko gerdu nih. Iya iki piketane terus. Iki lha apa sih kok tinggal goleki apa sih ilang? Wong mlebu nang pendopo kok gak atik. Salam Kalimantabek moro-moro. Iya, sik ditata ambane. Alon-alon kok timbani keleleken untu kon. Ngos-ngosan iki lho napa? Ana apa? Sampeyan cerita sing ngombe ya? Ngombe Kantor titik ngene iki lho. Hati lho. Iya. Dagelan lor mek karek kontok lho bome. Niki ngeten. Kula wau lah. Sik. Ojo ngomong sik. Kan? Iki jan kembar siam iki. Sadulur. Iki penak nih desoyan. Ojo penak. Kon ben lek katene selapane putumu. Nek macake klopo gak usah golek boding. Iki nyelang arek loro iki lak padha ae iki. Niki ngeten Gus Lurah, nggih ngapunten Gus Polo kali Gus Bayan. Kula niki wau lak patrol. Iya, terus Besok. Alah, ngene mriku enten gayam. Apa? Gayam. gaya. Kon ngomong sing jelas. Apa sih? gaya Apa? Akhir. Apa? Nggih. ya Ono lu klop. iku lho. Niku lho. Ngene iki lho repote. Kok ngomong lek padha mrongose katene. Mboten jelas. Niku Ngomong sing jelas ngono lho. Nggih, nggih dhisik. Kula tutuk nyamban kantun titik. Enten ireng-ireng gowedhe. Ya apa? Gak selambu ta? Boleh. Ireng-irenge lak ya ana bentuke. Jajan ireng-ireng aku mangkir. Sing dikei klopo iku. Apa? Lah ya mau digawakno mau. Wau niku enten Mardono. Napa? Oh ireng gede. Ireng gede. Sita. Mardono. Apa niku ana ireng-ireng kok Mardono iku apa Mardono iku? Apa? Iku tinggalane wong Indonesia. Apa iku tinggalane wong Indonesia iki? Kaspe Gendruwo. Ono kaspe gendruwo iku lho. Wong Jawa niku lak kaspe Gendruwo. Saking gedene niku boleh dadi gendruwo kaspe. Kaspe gendruwo. Dadi kon ketok ireng gedhe. Gede. Iso ngomong apa ora? Memang apa? Gak iso ngomong. Boker niki Yulurah Watuk kali Gus Lurah. Enggak iso ngomong apa ora ireng-ireng iki? Nggih niku mboten saged ngomong. Waduh, ya iku yan sing diarani kepik ya iku yan. Jenis kepik lak cilik. Kira-kira dudu kowe drengen keterak angin kon wedi. Motone mawon nggih ireng. Ono motone. Enten rambute ireng. Waduh. Irunge niku mawon beles ireng. Kayak pitik cemani. Kaya apa? Pitik cemani. Kaya pitik cemani. Nek cemani Kok gede. iso lho? Lah niku wau tapi kok gedhe ngoten lho. Kula bingung. Mulane kula kajenge lapor teng Gus Lurah kali Gus Bayan kali Jane Kepala. aku lek congek karo Bokir sing lapuran iki ya percaya enggak yan. Lah durung ngomongi praenane wong loro iki wis medeni. Kula niki sak kampung. Lah kliru ah. Dadi sak kampung niki ngene mrongos tok kabeh. Jane kliru ngek. Masih wedoke nggih mrongos. Mulane kula nek rabele mrongos enak. Sing tatapan untu jenis lambeku. Loh, tapi lek wong mrongos ku duwe omah Nggih. gak gelem dileboni maling aman. Aman. Iso ale apa? Nggih. Masih ento wis ketok turu maling inceng-inceng. Aduh durung turu sik Terus guyu. mergo ketok merangah. Heeh. Nggih niku Yulurah. Gak sing bener iku ya apa sih man ceritane. Nggih niku enten Kok nganti keweden. enten gendruwo. Enten Gendruwo iku to. gendruwo Iya. Gendruwo. Iki lho, wong Zamane iki wis jaman ngene kok jek ana gendruwo ya ora. Nek gendruwo niku koyo sampean ngoten kula mboten. Wah. Ngawur. Lah lek sampe gendro kok ya lurah ora kontok, maki bayan ya doyan. Jenenge sapa sih lo? Hah? Kon gak doyan? Yo
Lek kepepet. Lho kok kepepet iku lho. Dadi niku enten gendruwo Gus Lurah. Enten wara-wara kampung niki kaya empun mboten aman malih. Lah terus Ya, awake sing patrol kok. Lah iya, wong diarani pemuda Joko kampung iki aman gak aman tak iya apa jare awake Lah wong kon. gendruwone kajenge kula cekel, kula dibedani kula nggih wedi dhewe. Iku jane gendruwo goblok. Lek gendruwo sing pinter Nah. ngejeni kon karo bokir wedi dhewe. Keliru. Wong praenam wis kaya gendruwo. Lah nggih. Iya ya aku ben kok kaya gendruwo iki. Kok kon lek guyu kok apik temen sing. Nggih, apik rondok jongat. Iki penak lek panen jagung barang gak oleh nyelang kokrok wis. Iya. Nggih, dikrotrot mumpun tek. Enggak temenan iki. Lho lah nggih, Gus. Iki desa iki. Kesro Dadi desa. temenan iki yo. Nggih enten Mongko gendruwo. tak eling-eling sampeyan aku dadi lurah iki Nggih. desa iki tentrem Tentrem ayam ayem. mboten enten napa-napa. Ora ono Lah iya. apa-apa. Coba niku aku kok kula cekel gendrone wedok. Jelas. Terus to apakno lek gendrone wedok? kula tandangi. Lah kok roh lek lanang. Oh, Wong niku nguyuhe ngadeg ya berarti gendrone lanang. Kok iso gambar dari gak wani kok gambar ro. Lah kula wahno gendrone pojokan nguyuh berarti gendrowo iki lanang nek wedok kan dempok. wah, awakmu iku iso-iso ae. Lho nggih. Saiki ngene Pak, wong sing keadaan. Iya, iya. Kula nggih nyanjang Apa sing tok. patrol niki nawon keplayu nggih ya. Lah Iya. Pun Pak Lurah, Bu Lurah pun tumut-tumut. Pak Bolo pun tumut-tumut. Terus Terus wong patrol loro gak usah melok-melok. Terus awakmu. Aku yo gak melok-melok. lho. Lho lah niku nopo? Sama nyisik kabeh. Sama nyisik kabeh. Ono jadi kalakal nggih Kisru nang kantor Desa Jatirogo ya. Ayo gelem balik tak Kak? Balik tak Kak? Oh, 11. Waduh, Kaya melayu, Bos. Apa? Nggih. kula wasno gendrone kali sampean kok nganut. Pecut iki mosok muat. Kok ngoten niku pecut apa? Ono aja ngenyek pecut iki. Ya iki sing diarani pecut sapu jagat iki. Waduh, Dene atasane gendruwo ngono. Ojo mesito. Jejer 10 tak seblak karo sapu jagat lek gak lembut. Oh, lek ngono enggak ben-ben ya. wis percaya aku. Lah aku mau kali bayati kuak kula ring-ring. Niki mboten sembarang. Ora ro ta lolek iku. Lek ngono duwe kasekten riko ampol. Pun saniki ngeten Gus. Ya apa ya apa? Niki pun jelas. Ya kanggone desa iki ya Nek apa? Jatirogo saniki pun mulai kisru. Mulai kesro. Nek umpama sing kisru niki mek maling lampung boten usah ten silok melok. Cukup kami to sabla. Tapi niki sing kisru ketok barang alusan. Lah mulaaken saniki anak Tiko Gendo Ambarwati lan lare pedepokan. Bener, tau ngasuka weruh nang Gunung Kidul. Lagi nyoba mawon diceluk ditakoni mbok menawa saged ngekei jalan keluar. Iya, iya wis, jalan Bu. Wah, iki bahaya itu. Lah iku arek wedok iki lho. Masih arek wedok wong arek weton beguron iku yan. Sopo ngerti iso ngrewangi ngamano kampung. Oh ngono ah. Kene lho. Kenang mosok ora krungu ndek ngarep gedebukan kaya ngene mang rame-rame mang. Boten nih Pak, Mbarwati keturun nih wong. Lho, ya apa arek pedepokan gak gelem tirakat blas. Kok iso gambar Ya apa yan arek pedepokan yamene wis mari nglelir. Ya ora apa-apa, paling kemeselen. Iya. Hei. Ana Gus Lurah iki ya. Apa? Wah lek kon niku pun sampean takoni sing Iki kenal ngene lho, Gus ya. Lurah. Iki wis terus terang ae, iki ana pelapurane para warga, iki sing mari patrol. Lah nek desa kene iki keruh ana ontran-ontran. Ontran-ontran apa Pak? Ontran-ontran sing jarene ana ireng-ireng mlakune mencolot-mencolot, jarene gendruwo lah iki mang sampai keweden. Ning nyatane iki mang gendruwone mlebu rene untung ana Lah kangkala. untung ana Pak kami tuwa sablane tak seblak karo sapu jagat gendrone Melayu. Mulaaken saiki bapak itu lungono. Lah, aku Amri Jatirogo iki aman kaya wingi-wingi, Nduk. Iya. Kon kan arek Padepokan sing dhisik tau madepokno bapak gurumu ya. Nggih Pak.
Tahu kondo aku jare lek kate ana keperluan apa-apa dikongkon njaluk sanjata pitulungan nang gurumu. Bek menawa ya, bek menawa saiki aku njaluk tulung nang awakmu, budal nyang padepokan njaluk tulung supaya desa kene tentrem ngono lho. Ngeten Gus Lurah nggih ngapunten. Ya apa ya? Ya apa nge? Nek Lho wis ngomong dinteni nek dadane. yoga jenengan iki teng pedempokan mriku engken Iya. gurune cek enten semerap napa-napa. Kula nggih mboten ketinggalan. Maksudnya? Kula kalih boker kula tak melajeng teng tretes mawon. Terus kon kate lapo mlayu nang tretes iki. Kula tak ngerikiti arek tretes. Lho, pas seblak karo pecut iki merotoli untumu kon kok. Wendok iki apa, Nduk? Amri Jatiro kowe iso bali aman maneh, Nduk. Nggih ngeten mawon, Pak. Iya. Napa sedaya niki monggo teng nedhi tulung teng Bapak Guru mawon. Nang pedepokan Gunung Kidul. Iya. Iya. Sakniki sakniki bidal teng Gunung Kidul. Ya sing eruh papan panggonane ancene awakmu, ya saya aja kesuwen. Dina iki ngadep nyang Bapak. Nggih, Pun. Sedaya sampean budal ten Gunung Kidul perkara pendopo Jatirogo kula sing jaga. Dadi kaya ngono. Nggih pun kuwatir, Pun. Iya wis. Nggih pun tapi sampean budal. Ayo wis nang budal tenang tentrem desane. Wis melo budal kon. Ngene lho lho. Apa? Aku gak enak ati lho. Kae nati opo kon? Lah saiki Gus Lurah mbanake nang ngene pedhepokan Gunung Kidul. Mari ngono. Terus kok awakmu karyoke aku curiga sing gak lo. Curiga opo kon karo kami tua sabla? Ngerti nek kami tua sabla iki wong sekti. Terus, Heh. Bapak wong cek nang Gunung Kidul. Lawat dhewe. Ayo nang tretes saiki. kon saiki tutno Gus Lurah. Aman gak amane Gus Lurah karo Yu Lurah? Iki apa jari pemuda kaya kon? Nek pendopo apa jari aku wis? Aku yo gak enak. Ayo diintip ae. Kok diintip? Ayo budal, melok nang gunung itu. Iya. Iya. Tak umpamane wong main ke dimulai. Durung ngerti nek Lurah Jatirogo sapa sing dadi dalang kerusuhan nok desane. Rumangsa isin. Nek kami tuwa sablah duwe karep sampai gak keturutan ora mek renceki. Masih saoyote nek perlu tak jebol karo aku. Gak ngerti nek sing teko mrene rengi-rengi ngaku sing gawe. Ya. Le Andono. Kenek diumpamakno kon wayangi bapak dalangi. Nek kon jagone kami tuwa sablah botone le. Kapiye sawise kowe nrimo ilmu kang pungkasan minangka jangkepe ilmu sing tak wejang sak pendinane. Ngapunten satripun. Ya. Sasampunipun kula nampi wejangan ingkang kapungkasan saking Bapak. Rumangsa
semanten kula kang Sukawara dumateng Bapak Guru menika sampun tuntas. Oh iya. Taruna, Nggih. eling dan elingake. Senajan kowe wis duwe ilmu jaya kawijayan, aja sampe kowe duwe sifat adigang adikuna ya, Ngger. Kowe kudu bisa tetulung wong kang butuhake tetulungan. Kekeimangan wong kang lagi keluwen ya, Ngger. Senajan pesenku sing pungkasan, kowe senajan duwe ilmu sak pucuke gunung, kowe aja nganti nerak angger-angger gedene ngrusak pagerayu ya, Ngger. Bebasane wong rusak pagerayu ngono. Senajan kedhota cara ya apa atos debok, Ngger. Mula, Ngger. Kowe sing ati-ati ya, Ngger. Sak suwene anggen kula kang Sukawara dumateng ngantos alit nganti ngancik dewasa kok menawi wonten kalebutan kula nyuwun ageng pangapunten. Yo to pangestane, Ngger. Kang Karena sesuatu sing tak gadang-gadang. Kejaba mong kowe minangka gantine tetunggule nang Gunung Kidul ya, Ngger. nggih mugi-mugi kula tansah diparingi eling kok menawi kula badhe mlangkakan dalan boten sae kula nyuwun jenengan elingaken. Iya, Ngger, pancen kowe iku wis tugasku, Ngger, ngelingake karo kowe. Sajak Selamat jamu Bapak. Yo, Ambarwati. Kok njur kowe iki teko nang padepokan iki ana paring gawe apa to? Ngeten Bapak Guru. Iya, piye? Ambarwati eling saking welinge Bapak Guru. Piye? Lek teng Karang Pradesan Ambarwati niki Desa Jatirogo wonten ontran-ontran. Oh, dadi kaya ngono. Pancene aku wis tau janji karo kowe sak wangsa-mangsa ana ribet ana ing Desa Jatirogo iki, kowe bisa njauk tulung karo aku ngono, Ngger. Nggih, Bapak Guru. Lah iki ribet apa to, Ngger? Nuwun sewu, Bapak Guru. Bapak Oh. mawon sing jelasaken. Oh, dadi iki bapakmu. Nggih, pancen leres menika putri kula Ambarwati. Saderenge matur nuwun sanget awis Ambarwati menika dados tiyang ingkang pangerten. Nggih. Nggih. Pancen wonten sejo karep kula wonten padepokan ngriki saperlu badhe nyuwun sanjata patulungan dumateng panjenengan. Oh, dados mekaten Gus Lurah. Menika ribet menapa to Gus Lurah? Sadangune kula dados lurah desa menika ayem tentrem sami makmur masyarakate. Nggih. Ning sakmenika wonten ontran-ontran lek tirose tiyang penduduk riku tirose gendruwo. Oh, kados ngaten. Menawi bab niku kula sagah. Sagah ngicali menapa ingkang dados ribet wonten ing Desa Jatirogo. Nggih matur nuwun saderenge. Awit menapa lare alit-alit mboten wantun badhe ngaos, mboten wantun badhe sekolah, nggih mboten wantun. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Menika ngaten Gus Lurah. Nggih. Kula nggih mboten nundung kalian panjenengan mboten. Sak menika panjenengan wangsul kula yang tanggung jawab bab menika Gus Lurah. Dados mekaten. Nggih. Bapak guru ingkang dugi wonten desa Jatirogo. Nggih. Nggih. Matur nuwun saderenge. Sapitri. Menawi mekaten Nggih. kula nyuwun pamit. Taruna. Kowe sing tak
utus ngamanake desa Jatirogo, Nger. Sebab aku wis kebak mencep-mencep. Ning sadurunge kowe mulih ngayani tugasmu ning Jatirogo. Bapak arep menehi piandel karo kowe, Nger. Iki sing diarani pusaka pemengkang jagat. Yen kowe ora nggawa pusaka iki, Nger, bakal iso aman desa Jatirogo. Mula enggal tampan ana, Nger. Yo, Nger. Pusaka menika sampun kula tampi. Supados kula saged ngentas tuntutan kang wonten desa Jatirogo. Yo, Nger. Nger, Aruna. Eling dan eling-eling. Pusaka iku aja sampak mbok ulus. Mbok jawelake rangkane wae desa Jatirogo bisa aman kaya sejati. Ning pesene bapa aja sampak ditamakake wong sing tumindak bener. Kena ditamakake ning wong sing tumindak curika, Nger. Wis ora kesuwen, Nger, enggal mangkato Gus Lurah menika ingkang badhe ngamanaken dusun Jatirogo. Nggih, Gus Lurah. matur nuwun saderenge. Nggih, nggih. Pangastune kang suwun kok. Nggih, nggih, nggih. Yo, Nger. Pangestoni, Nger. Ambarwati pamit Bapak. Yo, Ambarwati sing ati-ati kowe, Mbak Ambarwati. Taruno. Aku gak bakal tega ngeculake kowe, Nger. Kowe bakal tak manuki saka mburi, Nger.